Dedep dedep mula burung di pesona Moal benang di pisono akang goleran bagus. Hati kuring kang golek moal benang di bobodo. Penganten aya. Daun tiris kang goler daya nu mana saksina mah kang goler nu ngempok kang goler deui ka payoga. Tanah kang goler diantosan tidak. Dan iris kang abdi disarankan kang goler kembang homiang karone lain dan kang abdi disarankan kang goler ayana di sisi empat. Tanetan imut basat kuring kang goler anteng nyawang kang goler anu Penganten istri pada paaulan kawin ulah. Panganten istri anu bager pampun panganten istri ate jadi hancewang. Lebih bintang dan iris sisi gawe aduh ampun kang goler deui anu mana cekir teke neng di putih. Berapeti abdi teh makan goler anu mana boleh ikhtiar kang goler anu bagus. Duh waktu mitin kang goler deui anu mana hate jadi wancang. Bukti lama kang goler deui daya mana daun iris dan sepanjang ukuran kang goler naon pilah bangunan. Mengjalani badan teh makan goler di serahan abdi tambi aduh ampun kang goler di serahan abdi pisan bebedan aya kang goler. Abi. Abi diserahan panggoler. Dianggap bawang. Aya kang sama Abi. Dianggap bakal jaya. Aturan mah abin deui di sarana goler kapayunan kang goler anu mana abin deui sarangan kang goler deui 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 kapayun heula kang goler di sarana abin kang goler deui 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang Haji Sidik Tarsidi, selamat pagi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, ya selamat pagi juga. Ya boleh. Silana ku wis main. Selengut, seledang, priwe arep ngajak ngopi nebruk, apa arep ngajak debat sira kowe. Ya suka-suka main. Kok siapa kono? Masih nyuruh Eldono to. Iya, nyong ki mene iki karo Masyur PL Erjono, pembina kelompok tani sapi mati. Oh, monggo. Masyur PL Erjono lenggah saderenge isun ngormati panjenengan mangga lenggah krihin. Ya beli, cot kecot peot. Ya. Oh, boleh. Kaci. Oh ya, kudu di hormati. Iya tamu ya beli ku. Ngut silangut. Ya kudu dihormati. Oh silangut. Yang tamu ni bapak kaci. Ya om boy pun makuno ngecak aku bakal beli ocel-ocelan. Debat-debatan karo Kang Kaci gaul ya. Waduh, ya wis makal bae. Hingga suka-suka ngajak ke ocel-ocelan apa arep ngajak ngopi nebrok sira kunang. Ha, arep narkoba, arep narkoba tuh. Iya nyong si ocel ya ayo, debat ya ayo, ya boleh. Oh ya boleh, Mas Sinyur. Sinyur Herdono. Nggih apa jare Bapak kajine mawon isun mayong tamu. Matur kesuwun Bapak Kaji Sidik Tarsidi isune den trima dados PL teng sapi mati. Oh ya tak terima nang Sinyur. Wah Herdono sebagus. Oh ya boleh. Sedang-sedang manis ya boleh. Sinyur PL Reang gini, PL hebat abid. Oh hebat si abid. Jadi sirane debat tepiwan gini ngajake ki karo Reang ki. Ya debat ya ayo, ya ngopi ya ayo. Wis ngopi dikit oleh debat. Debatnya apa? Judulnya sirane. Debatnya beda pendapat Beda pendapatan. Beda pendapat, beda pendapatan. Ya bakal beda pemikiran, beda pendapat tuh pendapatan nggak beda ngaji. Sekin makenen, go. Jare Buya, jare para kiai, iku ngandikan makenen. Segumpal daging jika buruk maka akan buruk semua. Jika segumpal daging busuk maka akan busuk semua. Maksudnya apa sih roh? Segumpal daging jika buruk-buruk semua aku. Maksudnya daging apa kuno? Hah? Daging itu adalah organ yang namanya hati. Jika hati itu buruk maka buruk kabeh. Jika hatiku blesak maka blesak kabeh. Jadi badan si kujur ini tergantung hatinya, tergantung keburukan hati. Jika hatiku buruk maka buruk kabeh. Makanya jangan menanamkan pola pemikiran yang salah, dogma yang salah, pemikiran yang salah, atau menanamkan logika yang salah, maka akan jadi salah semua. Waduh, sudah ngomong mendik ini rumah. Aduh, wis kuat. Angel bahkan tak harus sirah. Contohe nyong larak lirik bae ning rambut abang. Ning rabine panjenengan, rabine panjenengan larak lirik bae pasti sampean ki pikirane ki blesak. Pikirane buruk, pikirane jelek karena panjenengan iku selalu menanamkan logika yang salah. Ya yang surai larak lirik bae. Rabine merang sing rambutnya abang. Berarti sira kuwi duwe niat jahat. Duwe niat blesak. Karo rabdi mau mereyang ya sira mungkin demen. Ya beli. Oh, pemikiran salah tak kono bak kono ku. Ya pemikiran salah. Yang nyong duwe mata aja larak lirik. Coba nyong beli duwe mata. Ya beli larak lirik. Matane mata urip, ya larak lirik iku hal yang wajar kan kaji. Kalau tonyong dirasa senang ya wajar karena bine sampeane ayu coba rambiane sampeane pengok blesak kecot peot ya beli. Oh yang masalah larak lirika iku dari logika yang salah, pemikiran yang salah, iya hal yang wajar. Oh yang sirae oh selalu nyakiti hati reang larak lirik bae ya orang mengkel beli ning siraku. Oh iya pun ku cara berpikir yang salah, Kang Haji. Cara berpikir yang salah. Karena sampean sudah menanamkan logika yang salah, cara berpikir yang salah, hatine selalu buruk. Duduk nyong sing salah panjenengan. Hatine buruk, selalu berburuk sangka. Buanglah rasa berburuk sangka. Yo, ditubuk sangka ya memang sudah kenyataan sih. Wow, seneng ora sirane ku. Nyuwung wedon reyang. Wah ya beli bener makono. Ya dudu seneng Kang Kaji. Larak lirik iku ya wajar. Manusia duwe mata. Kiki pikirane sampeane sing kotor, dudu nyonge sing kotor. Kotor-kotor priwe? Ora kotor apa? Ya, orang pikirane kotor. Sing kotor sira. Niate kotor. Aduh, wis angel bakal ngajak debat makanya. Iki makanan Haji, makanan doang. Kata para kiai, kata para ulama, buanglah penyakit-penyakit hati. Buanglah buruk sangka, buanglah suudzon kepada orang lain. Jangan selalu berburuk sangka. Kini ngedadian penyakit hati. Karena sampean selalu berburuk sangka. Coba sampean tidak berburuk sangka, prasangkanya yang baik-baik sama saya, ya tidak menjadi penyakit hati. Sebetulnya saya tidak bisa menyakiti hati panjenengan kalau melalui hati lagi, kecuali mukul. Oh, kalau fisik ya bisa menyakiti panjenengan. Tapi kalau pemikiran, hati tidak bisa menyakiti hati orang lain. Loh, karena sampean sendiri cara berpikirnya yang salah sehingga nafsu terus, sehingga mengakibatkan ya sakit hati. Loh, ana wong larak lirik bae sakit hati. Ana wong nyapa ning rabine panjenengan, ning garwae panjenengan, rabine panjenengan sangka demen. Buruk sangka. Yakin makin cemburu buta, akhirnya panjenengan selalu sakit hati. Aduh, wong sudah wong ngapa? Wong sira seneng ora piriyang. Ya beli. Pengenaka mantan bojone sira. Kali tak kawin ngreyang. Ya sira masih demen barang emang. Ya buruk sangka beli buruk sangka ya omong kenyataan. Buruk sangka. Sira pengene bojone. Kali kalau sira beli sida, sira melarat, ayo tak kawin ngreyang. Ah terus sira kok bos cepek. Hah? Sira aku kader bos cempe bareng Bapak Kaji sawah amba. Oh, sawah seberang wetan 5 bau, seberang kulon 5 bau, 10 bau, sawah amba. Sira mah sawah bae saingan. Hah? Bakana mimi iin nembang, Nyai Ronggeng nembang saingan. Sawer ayo brol-brol. Atul cempe atul wedhus. Ana mimitia nembang ning wayang golek. Brol-brol sawer saingan karo Bapak Kaji. Waduh bos sampe boy, bareng riang mau adul 5 kintal. Adul seton kanggo sawer. Bareng sira adul sampe 3 wae wis pengen ngakune bos. Aduh. Sawer bae. Ya sawer ya riang Kang Kaji. Iya ngreange seneng tembang Mimi Kaji Tia karo Mimi Iin Nyai Ronggeng. Ya akhirnya yang kenapa sampai nafsu? Oh, ya nafsu nang. Oh, bocah yung sirane aku belago. Arep nyanyi riang. Oh. Iyen ki penyakit hati. Penyakit hati karena sampean selalu pikirannya blesak, selalu pikirannya buruk. Kok sirane lagu dong iris joget. Ya beli. Lagu riang kuwi sing pesen lagu dong iris. Sira joget, plong-plong sawer. Waduh, ya gawe mengkel reang bae dong sira. Oh, ini sebetulnya cara berpikir Kang Kaji yang salah. Sehingga menimbulkan adrenalin naik, kemudian menimbulkan emosi, kemudian akhirnya berpikir salah, ya nafsu, akhirnya sakit hati. Yang sakit hati bukan dalam raini roh. Ya beli. Ya beli, cot, kecot. Ya. Mengkal baik, bahkan jeleng rai. Selangot. Oh, jadi kecot, begitu mengkal baik, bahkan jeleng rai, selangot. Aduh, cara berpikir yang salah, Kang Kaji. Coba logikanya diganti. Hati tidak bisa menyakiti hati orang lain kecuali fisik, gebuk, gablok, sakit. Oh, nyakiti secara ekonomi ya bisa, tapi kalau hati nggak bisa menyakiti hati orang lain. Oh, logikanya beli mancing. Itu karena cara berpikir sampai ini salah, selalu sudon ini nyong. Karena rabin nomor sampai mantan ini nyong, ya nyong wis bebas selalu seceplak, wis los nyong wis wareg. Oh, wareg-wareg kabuk raine mesti aku ya. Orang cak-cakan kono sira. Waduh, mulai narang mengkal bae sira, ku cemburu bae aku. Kunang mantan sira, sira mesti larak lirik wae. Kapret raine menak temen. Iki akibat cara berpikir yang salah sehingga Kang Kaji bahkan deleng nyong ki nafsu bae mengkal bae. Ya boleh. Ku salah berpikir, salah logika, akhirnya menimbulkan sakit hati Kang Kaji. Mulanya aja suudon bae sing husnudon. Oh, yang usurane memang salah. Sudah ah. Ki yang urusan karo sira. Peler jono bak sing maju. Oh. Mundur sira. Oh. Orang mengungkal bae rene iki. Bawa kemene ngajak urusan, ngajak debat. Kopi andon, udut andon, tapi bawa kemene ngajak urusan. Ya Kang Kaji ini bakal langka dikelangi. Bakana diajak tukaran, diajak debat. Ya biasa makanan gitu. Ya beli, go. Nang peler jono wis aja dianggap anu wis biasa oce-ocean karo Kang Kaji. Haji Sidik taksi. Mundur ka sira kuwi. Rai. Kaya mangkal ba ni sila. Aduh, esuk-esuk sila ngajak ke pengkarengan Korea. Wes wes. Ngajak ribut kalau kang kaji gaun. Mangkal ba ni nila. Ruwet. Orang mo kaya ko nung kaji gaul. Yang gelang jawab pedangan lanang omprang nganggone cotong lakenan acarane mah wis janjian karo rangkang ning tanggul kali Bengawan. Sahur. Salam Bintang dari sana, ayo sama ada Nurul Islam. Suwe-suwe curiga, haji wadon aku ninota, duit untuk gomorea, untuk kanggo dorong belanjang. Spesial Yayan. Ini sayang. Spesial pertemuan bisa. Suwe-suwe curiga, Ngaji wedhus nakoni luwunan duit modal nggo mulih atau kanggo tograndang karena elit berarti mah kayak kabeh Esuk-esuk mandala pacur muteng tetang kuliren cempul udek ngumpul dodok ngadep yang gelang gawa pedangan karena belakang bonek cotong lahan janjian karo rangganing koang kali belawan wow kaya kuno nang sinyur dono gawa berita apa kuno bantuan atau priwe gawa berita bantuan ku bapak kaji ya bapak kaji gaung ya ayo ke gula bantuan aku dicairkan. Oh, ya boleh. Aduh, bapak kaji ngomongnya bantuan baik. Ya, sudah aku nggak berita apa kuno. Nampel, senyor. Iya, mbakta berita penting bapak kaji. Dados panjenengane gulden juluki kaji gaul takonon. Oh, ya kaji gaul yo. Ruang, wong tenar, wong hebat. Beli kaya rai selangut. Waduh, kata bos campe bu. Saingan boy. Bojo ya saingan. Oh, rapi nomor yang cak bojo rai selangut. Uan rai selantang. Mulanya masih zaman boy. Orang macam cemburu boy rai selangut. Waduh, bos campe, waduh campe telu. Saingan sawer ni kaji tia. Ni wayang golek. Watau kelurang muda, waduh, ya semangkal boy. Iya bapak kajine aja dianjingaken ing ati. Yen bojone mune mantane paman selengut, ya kudu sing ikhlas sanajan encak-encakan. Waduh, ya encak-encakan pisan meneh. Ngono. PL, waduh, aja ngono kok. Aja ngomong encak-encakan. Kaya mangan encak-encakan bacakan boy. Waduh, jangga nggak berita apa? Ulang salwar tangsal berita. Panjenengan kelompok tani sapi mati, tapi bakal kegiatan grogyokan tikus. Ora ilok mangkat, ya maksudnya priwen. Oh ya beli mangkat koryang ya, kula watu nukurang kilo ora. LPL, kalau udah aku. Telung bungkus, bukan beli mangkat, grogyokan tikus kok. Loh, ya mas aku tuh wong ngomong kaji sih, ngomong kaji wong hebat, wong terhormat, cukup melu grogyokan tikus. Ya sejen karo rai selangut, grogyokan tikus ya mangkat sih mas selangut. Ya beli, bang ngomong, ya, ngomong kaji ya. Beli kudu mangkat. Iya tapi bagusnya si mangkat gotong royong. Sebab bari oli bantuan ya kanggo panjenengan, tapi bakal kegiatan grogyokan tikus ya ujudud karo gulawatune bae panjenengan bagusnya melu grogyokan, melu kompak gotong royong. Ya wis bola minggu maning melu grogyokan. Gotong royong ya siap. Paling gak berita apa maning. Tolisun gawa warta minggu ngarep. Dianakaken kegiatan sekolah lapang. Sekolah lapang gua apa pun? Hah? Sinyo Arjono. Ya sekolah ini lapangan kok para penyuluh. Kumpul kabeh ning kelompok tani Sakimati ngupai keterampilan, ngupai ilmu pengetahuan kang den sebat sekolah lapang. Kapindo isune iki nggawa warta karena isune alumni sing Universitas Wiralodra Fakultas Pertanian. Oh, kono ku PL Arjono, sinyor aku sing Universitas Wiralodra Fakultas Pertanian aku sing agribisnis aku non. Ya isun jurusan agribisnis sing Fakultas Pertanian Universitas Wiralodra murid Pak Teguh Iman Santosa Master Pertanian. Oh ya kenal renggo, ora Pak Teguh Iman Santosa. Batur kono ngono. Batur mancing. Salam boya enggo Pak Teguh Iman Santosa. Buat ketemu. Iya mungkin tak salamaken. Gawa warta apa sing Universitas Wiralodrane gawa warta apa? Panjenengan iku anake loro jaler sedanten. Iya, senang Iskandar kok, senang Tarjani. Wis padha metu SMA kabeh. Urang iku lho keder kuwi. Kuliah ngendi? Baguse jar PL kuwi, kuliah ngendi? Anak reyang iki. Bapak Kaji Sawayamba. Iya bakal munggu isu. Wis sekolah bae ning Universitas Wiralodra Fakultas Pertanian sebab anake panjenengan iki sing satunggal sampun lulus sing IAIN jurusan syariah kang loro baguse kuliahken bae ning Universitas Wiralodra ngemeta jurusan pertanian kang siji agronomi kang siji agribisnis. Apa ri agronomi ku? Agronomi ku apa kuno? Ora mabri ngerti kuno. Bang agribisnis yang ngerti bisnis. Bisnis dia dagang usaha. Oh, tata niaga bisnis. Bang agronomi kurang beli ngerti. Apa kuno agronomi ku? Ning Unwir ku Fakultas Pertanian ku ana agronomi. Iya bak agronomi ku budidaya, persoalan teknis, persoalan teknologi, persoalan budidaya tanaman pangan kaya dene pari. Dadi panjenengan pas yen putra putrine den sekolanan ning Universitas Wiralodra Fakultas Pertanian. Negeri ta dudu. Ah, apa apa negeri? Saiki Universitas Wiralodra lagi dusaknaken jadi Universitas Negeri Indramayu. Mudah-mudahan 2027 awal wis dadi Universitas Negeri. Waduh, ya wis siap lah. Bakal dadi negeri mah. Wis ana karo yang loro. Iskandar Zulkarnain karo Nanang Tarjaniat Maja Wiradiputra arep tok sekolahan Fakultas Pertanian Universitas Wiralodra bae. Ya kacot peot. Sekolah park ya. Nggawa mobil ya park, nggawa motor gede ya park ya beli. Ko loro-loroane pun dadi manajer ngelola sawarea. Orang wis tuwa ya beli. Orang rabine loro pisan. Ya. Bapak kaji guys. Tua ya wis teklok. Ojo ngomong teklok nang yang untung teklok itu apa? Ya. Mekonon lah. Ya wis mengkonon wartane. Baguse wis sekolahna bae ning Universitas Wiralodra manjinga mlebeta ning Fakultas Pertanian. Wis pas lah, setuju ulang. PL Arjono. Dadi ngono gak kene pegawai negeri iki. ASN iki. ASN ora sira. Ya isun ASN ya PNS. Kuliah ya ning Universitas Wiralodra ya par melaku ya bisa, ngontrak ya bisa, kos-kosannya bisa, numpak motor ya bisa, ora usah adu-adu ning Bandung, ning IPB, ning Unpad, ning UGM, wis ning Dermayune bae, panjenengane wong Dermayu ya sekolah iya. Bagus ya ning Indramayu, yang gede kena universitas sing ana ning Indramayu. Wis setuju pas loro-lorone tekan jingaken kabeh ya. Salam kanggo Pak Teguh Iman Santosa ya. Wis ana yang loro kon jaluk diterima ning Fakultas Pertanian. Ya mengko tak sampeaken salam. Ada wis gak wis ana kepertama perkara mas percuma dikuliah anak enggak. Kowe emang kono bedegul. Wah sira aja ngomong percuma-percuma aja sok gula kaduk raine sira. Ngono kurang di sekolah aja percuma. Percuma apane sira? Ya percuma kono gak kedul. Kono ngadepi pelajaran sing angel-angel, statistik, metrik, tuli kalkulus, beli bisa. Wah, wis kono bangkrut. Sira ngomong bangkrut, dung-dung aja ngomong bangkrut. Aja ngomong percuma-percuma. Percuma mau kuno kesenangan mantri mudasir, lagu bakal percuma. Aja percuma sekolah durung, ya percuma sira mamente bocah. Kampleng raine temen sira kudu. Percuma. Lah, percuma. Aduh, sana buat sih. Sing Haji Ika bos pupuk sing duwe kawasan ruko. Percuma ya, percuma. Oh, percuma melaku, sengut, berantang. Itu. Mama Neneng, saya Mama Neneng. Dekat pirang ya. Mama Neneng, ayo Mama Neneng. Wis percuma Bapak jika senajan sampai yang sumpah masih tetap kelihan pajikan papadian pajiai apa jadi lagi waktu urip masih beban. Waktu pakai pajikan sampai marah mulai padahal kulakukan pajikan turut perintah. Setiap mama kosai ngomong areng ngajak kalian apa aja nih Kusteman masih penting pajikan ruang siap-siap pajikan bos putra tapi pulang rasa tenang pajikan kepala bos teguh pada duit anak jurus awas Bapak jikan sini atas tulis sering. Sampai di sini dulu.